Mulaneh be. Mulan di. Terus yo. Duh. Wis. Pedate kareng nambah gak macam. Ya. Dicentang sik ae. Dicentang sik ben leren sik. Kono ae lho. Double. Foto to bos. Ya iki dobel. Foto sik to. Ya iki show foto show video. Woi, jangan lewat, Bro. Woi, jangan lewat. Nah, dari ini lah. Penting jejer. Kayak
Talan sik dik sing kuwi dik. Eh, kan talan sik iki. Ayo dipotong ini sik gas. Iki kan tenanan, iki gas kita. Heh. Taruh penting lo. Eh, kursi ke lo? Kene tema. Tambange kelewaran gilitan ndur. Kurang maju gitu. Wis.